Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu. Ketemu maneh sedulur-sedulurku. Ana ing adicara Bawarasa budaya Jawa ing radio Rasmaso saka Kutha Blitar. Dene yen ana kadang-kadang sing duwe pandangan utawa pitakon ngenani bab apa wae kang magepokan karo budaya Jawa, panjenengan bisa ngirimake telepon utawa SMS ana ing 085 736 454 472 utawa WA ana ing angka 082 245 433 992. Ing wektu iki jumbuh karo apa sing dikersakake dening para sedulur sing wis padha weneh kawigaten ana ing radio Rasmaso. Sing werdine ngene dulur, ndak karepake kabudayan sesorah lan wewarai wong Jawa iki ayu padha digawe inspirasi lan motivasi kanggo awake dhewe supaya anggone ngrangkani ing samubarang kawruh kuwi mau aja nganti ngaya-wara nganggo lelaku iki sing tundane kawruh kuwi mau mung kanggo salira pribadi. Beda maneh yen kawruh kuwi mau kanggo inspirasi. Ndering ngene, dulur. Ana kang padha mbabar ngenani bab aji sepyangin sing nggone lumaku rikate bisa madani utawa angungkuli playune angin. Kuwi mau ayo dijukuk inspirasine. Kepiye to? Perti ing nalar lan panemu kang kawetu saka ngilmu-ngilmune nalar sing mengkone bisa lumaku rikat ngungkuli angin gawe piranti transportasi sing lakune rikate ngungkuli angin kaya to pesawat terbang, pesawat telepon aja. Kaya to jet sing nganggo tenaga jet ya. Lan mobil utawa piranti-piranti sanesipun. Kuwi mau sejene bisa kanggo awake dhewe duwe aji sepyangin. Sepyangin kuwi mau kena digunakake dening wong liya. Dadi ana pigunane nggone nyrawungi ana ing jagat gedhe iki. Kaya meneh umpamane duwe aji pameling umpamane iso sesambungan rasa karo wong liya senajan to ana papan kang adoh
umpamane. Saiki wis ora ana gunane. Saka panguliring budi manungsa, panguliring nalar manungsa wis bisa anebusi saka inspirasine Aji Pameling kuwi mau. Ana SMS, WA, telepon jarak jauh, video call lan sapanunggalane. Kuwi mau lakune luwih dening tinimbangane Aji Pameling. Kuwi sing kena kanggo inspirasi. Aja mung ditampa mentah wae. Ayo. Kebudayaan Jawa iki dijukuk sari-sarine, dijukuk inspirasine kanggo ngulir ing nalar. Yen wong tuwa duwe unen-unen kaya ngene, tak tebusane nganggo nalarku, tak tebusane nganggo teknologiku. Lan sapanunggalane. Dibuktekke nganggo teknologine, nganggo nalare, nganggo ilmu pengetahuane. Kuwi ngenani bab inspirasi lan ngenani bab motivasi umpamane. Ana ing sapatemon sadurunge wis tau ndak kandhake ngenani bab tembang pucung. Ilmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegesing kas nyantosani. Ana ing sapatemon sadurunge wis tak kandhake. Yen ngono wae iso kanggo motivasi tumraping aku lan panjenengan kabeh. Yen golek ilmu, golek kawruh kuwi mau ora mung butuhke surat pengakon-akon, sertifikat, ijazah, ora kuwi sing digoleki, nanging ilmu sing satuhu dening cara-carane kudu nglakoni kanthi bener, kanthi tuajuh, kanthi taberi. Yuk tahu maneh ndak critake utawa ndak petikke ana ing lakon wayang Bima Suci. Kuwi ngono ya kanggo motivasi kanggo awake dhewe. Crita kang dirakit, crita kang diangkit dening para wong tuane dhewe dhisik bisa kanggo motivasi. Wah, Raden Bratasena golek kawruh sangkan paraning dumadi nganti direwangi munggah gunung Reksamuka. Kaya ngono kae lan sapanunggalane. Mulane ya disimak ana ing sapatemon sadurunge nganti antuk kawruh saka Ruci Dewa. Ya ngono kuwi. Aja mung digoleki ngenani bab pangakon-akon utawa sertifikat, titel lan ijazah. Ming kawruh sing satuhu sing diupati. Mulane ana kono tak critake ngenani bab cerita-cerita sing kaya ngono kuwi iso nukulke motivasi. Umpama jroning golek kawruh ana lara lopo ing sawetara umpamane. Njuk kena motivasi, oh Raden Bratasena kae golek kawruh wae diriwangi kaya ngono. Pancen marahi wong tuwa yen golek kawruh kuwi mau kudune kaya ngono. Terus neh motivasi sing tau tak critake ngenani bab turulungan bantale sapu gerang, sangune cengkir lan merang kaya ngono kae ing sapatemon sadurunge ya wis tak kandhake. Kuwi ngono mujudake motivasi. Inspirasi ing mau wis tak kandhake senajan to mung sak Aji Pameling lan ngenani bab Aji Sepi Angin kena kanggo inspirasi aku lan panjenengan kabeh. Sabisa-bisa ayo padha ngungkal ing pamikir, budidaya ing nalar, nebusi kabeh wewarah lan sesoraing para sepuh kanthi juga inspirasi lan motivasine. Kaya wis tak kandhake Jaya Ndaru lan Dewa Ndarune. Pusana cukup semene wae dhisik. Nganti ketemu maneh ana ing
sapatemon sacandhae. Pesanane ngatur para kadang, para sedulur sing ati-ati gone ngadepi jaman sing saya ngegirisi marane virus corona iki. Muga-muga tansah manggih ing suka dalasan basuki. Pesanane ngatur, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu.